Kresnya. Oke. Tak golek kresnya sik kelingan to, Dok. Tesik. Piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya, lha iki komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. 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 Panganan iki kok iso wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi pelatih senam instruktur fitness Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten kok. Modele guyune ngono. wonge cantik dasar lencir kuning dedeke mandorangkung bangkekane nawon ndas nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe kaya Bar mangan kok Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok. Pelatih fitness aku Mas. Nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. nang ngendi-endi dek. Kok iso budhe iki lho. Kowe iki ora paham to, nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses. Iki nek idumu ya. Ses iso Paham ora? anu ses ngapunten nggih. Pelatih senam nggih? Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki piye? Ya dinil-nil. Ini kayak mau dilep mau. Iki apa yen duwe kala cakra? Enggak, iki ora didilat nek kresnya. Lah niki digecek. Dadi pemain nil ditungkak. Tok. Nil we lara Wah, ndas to. lah kok Jajal kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kena pas Mau lho. hernia ya game over no. Nil. Ongko. Jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. kok iso. Ini Mas Pri. Mas pria, maksud juga Nek omong sing Mas pria, seorang pria loh Mas Komet. tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ki menang milih. Nyapa enek sing ben api-api sing modekno kok. Lho, nyapa ngenyek. Ora apa-apa. Loh, ngenyek meneh. Mboten. Ngenyek. Mboten tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh. Komet. Aku mbok eling apa? Ayo eling kowe kudu eling. Lah aku mau Kowe lali. iki lho lahir ki lho metu Metu kok ngendi? guwa. Rawa, anu gua garbak Lah apa roh? Lho, lah ya pria kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Lho, lah awakmu ya metu brojol dhewe. Lho brocol dhewe piye kene yo ora pesen ora apa kok. sangang sasi 10 dino seorang ibu mengandung nglairne. Meteng ngene. Toh, Ora lho. sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lho iya ta sayang. Dem selalu ngenyek deh, merendahkan kowe. Ora merendahkan iki Eling realita. to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa?
Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rung ana kupingmu. R.A. Kartini, Oh. wong wedok. Dewi Sartika, wong Wong wedok. wedok. Cut Nyaden, wong Wong wedok. wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok. Mas. Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Kuwi nek wedok ora iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Jalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Oh. Jalan tol Oh, mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Eh? Bumi kuwi Oh, wong ning wedok. bumi piye? Bumi uga enek pakmi. Eh? Nyapa tolmu dinceple bumi. Apa iso, Apa iso? Apa iso, Kok gawe grajine lho. Plak-plek kek. Lah ora nek Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho, salah ngawur. Iki. Ayo. Ya. Ah. Ayo. Lah pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyekne. Aku cantik ora? Cantik. Aku cantik ora? Cantik. Tenan? Iya, Nyapa kok modele kok mlengas-lengos ngene? Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene-ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal met. Ya. Upama anu nembango duet karo iki apa karo Mbak Krisni. Apa iso kowe merayu apa iso? Kowe ben ora menghina terus. Lilih, sekali lilih. tempo ngalembono. Lek Rogon atine iki lho rogon. Rayunen ngono lho. tak rokok aku ditapuk Lha iya no kaya Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Ben luluh. Luluh atine. sing dirogoh ki rasane. Sing mbok aku rogoh. panggah iso nyanyi lah iki. Apa? Lho, kenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo Mas, C Mas C. Weh, C, mlayune nanti C iki. Wok. Wah. Cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan nguasane ngene nyapi kok. Anggitku wis umum ngono. C tak pira. Sering andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu malah kene terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to lagune ngono? Lah lagumu ngono kok ya. Salah anu Lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi? saya sakmono mau. Andai Nima tadi Mas. kesayangan Ngono, Met. kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Nek pas nyanyi mesra-mesra, lah kok wis saka kaduan kowe mrene srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mas kowe iki. Ha. Ora ngono. Ngece. Oh masalah oh aja ngono ta aja ngene blangkon wis enak. Nek wong mesra-mesra kok srarararat ngono. Kepuhi wingit bahaya. Nyapa? Kok iso? Aja ngomong. Apa? Sinden nek sing malih nuk mburi. Apa? Endi? Ngenyek. Iki apa to? Ora. Iki lho. Monggo Dik. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora njajal. sanggup Sapa ra kok kowe? ini. Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rarararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu Ganggu. kaya. Wale. Met. Oh, Met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. Sebelaku. Eh. Langsung nyanyi ya? Iya no. Nanya lho, Pak.
aja melu lho, engko melok oh. Rasaku. Dalah ora ono Satirku wong yo kene suluk ya bebas ngumbangi ya. kumbangan kok jenenge. Lah aku tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi ki buek dhek kuwi ketutupan kuwi kok. Limbukan. Lah ya kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. Yu. Ki innalillahi. Dongane aku mati. Iya ta, tak wah rasane kok. Aku lho sing meger-meger kaya ngene. Mbok demetok kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Sapuk. Ya. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarne plak-plak kae. Lah sampean ki lho. Aja kok sampean dalangi sisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Temu piye? Nantang-nantang bareng ditenani. Nggo penara, Pak? Gua arep mlayu. Tembange apa? Tembange apa? Pun sing nikasaken nak kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean lintang asmara? Ken kalih niki mikir kula damel kita tawar nggih. Lah tinggi apa? Mikire ora suwi sediluk. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane masur apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu po iso. Oh ngono. Ngenyek terus kowe. Ajine kowe senengane ngenyek senengane. Sing ndi? Bantuane sing ndi? Sirotil Patmomen. Mega. Yo Kang ngateko Kang. Diitung siji ngantek Niki berarti. Iki. Yo, lagi Intan apa Mega? Yo, Mega. Iki. Wo Intan, ngono Intan apa Mega? Yo. Jumeneng kae Intan kae. Intan. Diitung 0 4 5 6 7 8 tintang. Cendol. Lho, iso ngono ya, Pak ya? Lho, iso. Sampean iki. Iso. Ci loro telu papat lima enam pitu wolu. Tintang. Cendol sampean. Paisa kowe. Jaya ki ngene iki. Paisa. Ci loro telu papat lima enam pitu wolu. Tang. Hei, nanti tatang. Padha ngopi ya. Foto ngopi piye? Maksudmu piye ta? Ala rombongane kono ya pangkat nyalahi aku. Rumah saku. Selamat malam. Kuwe. Selamat jumpa. Den kecewa kok. Jenengan sinten? Iki cah loro ki. Sinten? Aku Robi. Kok nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken trek gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mok reken trek. Lah iya. Kok ngenyek aku saiki golek kuwi. Apa milo. Kok lanang kaya ngono lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Brengosmu le putih pisan. Brengosmu Tuwek. putih. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi masih. Rumah Anggura saku. kae. Ya wis, komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 tahun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok berarti iso? Lah iki wis 17 iki. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. timone kelalen ngono rumah saku kaya Nyanyi ya, putri Dik. apa? Tembang Nyanyi apa, apa? Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awake ya iso ya Oh sayang. iya sayangku. ket seprono sprene panggah ya? Heeh. Anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. Embe ae. Lah, alah. HP ku le Oh, rusak. iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Rumah saku. Tembange napa niku mau? Bersama Cakra Budaya ada Oke. Ketresnan sejati. Oke, Dan oke. Os. Oke. Ora sahur. Wah. Komet tangane wile. Ayo. Gatel ta. Gatel ta? Lelo. Cakra Budaya Indonesia. Indonesia.
Warahmatullahi wabarakatuh masyarakat Kabupaten Mulyasa. Buat Pak Lurah Joni, berkah selalu, sukses selalu Pak Lurah. Makasih Pak. Warga masyarakat Kepo semuanya. Yo. Aman. Tresno tulus disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Bolak-balik ya kuwi. duh di kula paringa usada Rembulan ing wayah wengi. Buat dilokne bunter kaya bulan. Halus. Aja nesu aku mung guyon. Alah kayak gini-gini ki opo Bapak ya? Maaf saya. iki lho tumbasno kathok Nek karek aduh. Oh. Apa ini? ayo deh Wong bekesira ajane langsung aku teka gendang tresno elangan asmara gawe sewrasa nambai ati kuciwa. Oke. Ada cakra Kamu luar biasa. Buat konco-konco panitia. Terima kasih. Awas. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi Gusti kula paringa usada. oh rembulan ing wayah wengi Nambahi kasing ati iki babu jannati nang endi yo wong ayu kang tak anti-anti.
Buat warga masyarakat Kepuh, papar Kediri. Tresno terus disekseni Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Nek niki mencret. Jadi rumah saku. Komet. Apik lho. Iki warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene Komet, ngene Mas Yudo barang iki lek biasane lek wulan riyaya. Utawa bodo, wulan poso ngono kae. Kene mudike warga sing tebih mesti pas dino ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar biasa. Kekompakan. budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Mulane bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Diluke wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondo ning kalopo. Rumasaku ora nganggo manuhara. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe lah pas terakhir kene ku Mbak Sagok aku tak ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nyatane nyinden ya apik lho. Loh, pripun? Yuda genahi saka Komet mau piye? Iya, Mas.
Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gedhe yo pas. Gak yo Gur yo Mas Fitra. Mas aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Iya ngono. Idiot. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki. Penak men. Iki lho engkas ketularan iki. Wis Siapa? gak omah mak. Wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing ya ora lho Mas. Piye? Udan ya malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Lah mbotang langsung tuku nek wis Rumah aku. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ta? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali? Aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho aku bakul teh kae, Pas. Aku bakul teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku nang kono kae. Masa? Wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Oh. Wah, kowe to kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu itu? Aku gak melu. Wis dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora Boten, cocok. Modelmu Tapi Tapi kok. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan Apa? ya, kesayangan ya. Nah, niki malah enak saya. Kan petuk komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. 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 Ini aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warapun gopur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine saka ngep. F. Masih bersama Santika Indonesia Cakra Budaya. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar semuanya ya. Wong bagus komet judo. Oke. Dalam sayang. Kesayangan. Goyang apa rasane ati iki. Suwe ra krungu power kamu.
gade. Los. Bakal hilang
biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe degan. Wah dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Lho nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi tembang-tembang nuansa campursari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwenehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut ya kena. Heeh, penting ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibarate disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayane awake betul. dhewe. Leres. Adat ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes. Ini baru Putri Sartono. Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum. Wah, umum. Cara motor Ya kok wape iso ngumpaki. plat kuning. Plat kuning ngono. balenono, balik rene. Maksudnya, anu, omong Jelas lo omonganmu jelas. Kula mboten melu-melu lho ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham. Karo seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung lenggah. Berarti ngomong kali kula. Iya pengen cerita, pengen tulang ilmu. Sampe jagong. Kene lenggah. Kula repot. Lungguh kene. Hah, ora urung nyetok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten kepuh papar. Kene iki ben taun mesti ngenek pagelaran Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat. Piye to? Wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh. Lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang Masa wayang kulit kala jek duyan aku. Mas aku. Oh iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Karyane Komen. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu Met, Met. Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah, kayak kuwi- support. Kuwi spot final Kadin mau ngono lho. Niku sinom final konden. Anu Siarno Met. Ngomong Siarno, suara- Siarno. Komen kan suarane Sorno. Nggih. Sosok iso kaya Rumai Rama. Sosok iso kaya Ebit GAD. Ebit GAD. Sosok iso kaya Truwok. Lho, Reno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados. Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa itu enggak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha karo bayaranmu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranu mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita gombal. Yo lagune Kari cerita. Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Ya. Yo. Untuk masyarakat Kepuh. Buat Pak Lurah, warga masyarakat berkah selalu, sukses selalu. Kepuh punya.
Gitare dawa men iki. Rancak ter ya kompak Mas. Lho ya ngono lho Cakra Budaya. Liru sithik budaya. Padha karo grupe Komet ki apa? Komet grupmu. Anu padha mlipir. Ngapur. Grup apa jenenge? Grup biak grup yuk. Campur sari. Campur sari kita. Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ke. Judulnya Angon Leno. Angon Leno. Iki kok ngeten wong bagus ana Mas Yudo Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegocekan diwajoti ngono wanci goro-goro digolek wektu kang luwih barokah bawira. Bawira nggih. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggih katenteman karhayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono. Nggih. Dara muluk wae Duryu Dono. Ya ndak suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun terima kasih wong bagus. Nggih. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi